Masih tok miwa mas sompong kasinggian siang meniko saestu poro kadang-kadang kasun jasra libur meniko sedoyo kakung leres menika dados sing bawa mengke kakung sing nyanyi ugi kakung nggih treu sume nggih lagi ngeten niki gitu. Nggih ngengeti kamuteran jaman regane PSBB PSBB iya wis pokoke ngono kuwi lah persatuan seniman bapak-bapak ini lho tadi. Iya iya. Iki ngene, Mas Ompong. Nggih. Iki Pak Haji iki termasuk luar biasa. Luar biasanya di mana? Yo ngene iki lho jenenge goleke partner kerja Irsa Musik iki yo ngene iki. Milih son yo sing apik ngene iki. Syuting yo sing apik ngene iki. Pak Pandho iki bener iki. Kondang Malang Melintang radio celuk wong desa iki yo gur Pandho yo. Kandhani yo wis. Kandhani iki. Mula iki tidak salah pilih. Menika Pak Haji Prapto Daryono sekalian Ibu Hajah Suparmi menika anggenipun gelar tasyakuran iki nyewone Pandoyo iki bener cocok. Lha piye? Iki iki nggone dhewe kok datang nganggo nyewa iki lho. Iki iki nggone dhewe. Wah, jeneng nyepelekake iki rumangsamu. Terah Mbah Karya Kromo iki kondang Malang Melintang. Yang Malang Melintang di radio tanpa gelombang dadi. Ya wis ngono kuwi dadi. Sapu kawate wong tawang mangu iki ya ning kene iki. Iki ana nek kuwi tenan. Tenanan. Iki uga wonten panyuwunan saking kadang kula sepuh. Nggih. Ibu dosen, Bu dosen? Bu Supartini. Oh nggih. Iki ngersake langgam jenang kula. Iya, iya. Ya kowe kok masuk ya aku terus iki kaya didum-dum ta iki gane Pak Haji iki awake dhewe melu seneng iki Pak panjenengan iki. Jenang kula dibawani pelok barang. Monggo Pak Dhe, Pak Dhe. Ya Dhe ompong ta ya. Aku mau wis. Aku wis bawa terus lho, kowe urung lho. Oh 750 tok ra bawa blas. Sepres 750 apa glinding nule kari kewan rambut kuwi kok. Monggo Mas Ompong. Kalau singaken sumangga dipun. Rino wengi tansah eleng sane lek kaya ngene hebat nimas engkang slendang sutra tansah dadi Diompong wonten dawuh rumangsaku nyawang MC iki ora ana penyanyine putri ngono kok kucem kabeh. Iya krentek-krenteke rada suda. Lah iya ta. Moga diompong sak langgame jangkep. Jenengku Dancer.
Pak Sugatan sampun medadaharan diobong. Dalam. Pak Sugatan sampun medadaharan. Menika mangke enggal kasuwuk gatos pelok nenem sinom parijoto. Cocok karo itu. Jubuhne karo kawontenan. Apa dipun balik belok pada nenem. Nah, barbarang yang nenem ini ora digrambyangi swara ewu. Lah nggih ta leres. Yen selindro yang belok barang gampang. Nggih. Mangga Pak Darsono. Awak dhewe sing ngirongi. Iya. Nganggo tapeng ora iki? Nganggo ta. Nolak tolak ku yen lanangan kabeh. Nggih, ngeten iki malah aman, Pak. Lah ya malah demes. Demes. Wong aku ngeksi swara sule. Anda I'm
Senopati. Dasari sone bergas. Wes hebat. Gone dhewe. Gene dhewe. Riase manten ya putrane dhewe. Nggih niki malah jan komplit niki pokoke. Elok tenan. Mangga. Binapsu topo. Malam Minggu kutha Solo panjenengane. Bacotno le pong genadil napa sing buka kono sing utuh ora bacotno aku njaluk tulung tak rampungne jatahku nah karek telung sendok mosok ya engko Mas Sompong nyuwun tulung engko tak kei hadiah pinapsu ta Makarya wonten dalemipun Pak Haji Prapto Daryono Ibu Hajah Suparmi genipun ngentas pitulis putranipun Mas Febri kalian Mbak Mega yes, pokoknya ibu dungane muka-muka menjadi suami istri yang saling bisa membahagiakan pasangannya. Doa yang terbaik buat kita semua. Dungane piyai petang puluh iki padha karo dungane wali siji iki pinten piyai we ndongake pinten wali ndongake muka-muka sumpen berkah oleh umah-umah. Tenang kok piye? Maksudnya wong patang puluh padha karo wali siji dongane piye petang puluh padha karo dongane wali siji nekno anakmu sumpen jenengna wali di ngono lho dadi gen ya iya te paling ora iki gen dadi wali sing apik ya maksudne contone kaya awan iki Pak Haji iki duwe gadahi kersa lho dalem pira wae iki sing digunakke tontonan iya pancen nadyan yo kondisi masih dalam masa pandemik ning pokoke iki kuncine siji kunci sehat itu hanya satu apa gen piye iki sehat geno atos saka penyakit kuncinya cuma satu dan itu sederhana. Apaan? Dadi nek corona-corona iki ora sawedi. Apa itu? Kuncine piyai supaya tidak sakit. Heeh. Wong-wong aja wedi karo lara. Sing penting aja nganti lara. Wis, wis.
aja wedi lara, terus aja nganti lara. Kuncine gurijiku. Kuncine gurijiku. Amin. Ya wis penting anggere waras, penting seger waras. Ya mongso kaya ngene sing penting protokol kesehatan selalu di contone iki mau dari depan mulai setiap titik sudah ada protokol kesehatan, wis disemprot karo hand sanitizer, dicepaki masker. Cepaki sanitizer atau laser? Hand sanitizer apa ya? Sanitizer. Angel jenenge. Sanitizer. Sanitizer. Ah ya kuwi pokoke. Ora laser. Wis disemprot kayak mau masih matur nuwun banget kok iki pokoke nganti aku dikei bonus lho. Bonusnya apa? Biasanya gun-gun di lamantang nih sarayku barang disemproti kok jadi aku wis malah orang kita ke mau ke susu seko ngepost jadi kurang sempat papung lo sisan parfume ngono karep. Terus yang tidak membawa masker di sini menyediakan masker hebat luar biasa. Si urung cuci tangan mau ya dianjurke karo kanca-kanca sing lagi jaga tugas ning kono kentayamum yo nan. Apa ini orang jenis mencuci tangan kok iso tayamum beda karo wudu iki rumah sakit. Yo sepenting protokol kesehatan tercukupi. Masa pandemi corona ini seniman orang nyambut gawe, son orang nyambut gawe, sotir orang nyambut gawe, sing payu mung siji. Apa? Protokol. Ngendi iki protokol, tulisane protokol. Wajib mematuhi protokol. Protokol kesehatan wis protokole laris banget dunyo. Iya, luar biasa. Termasuk kaya Pakde Darsono ngene ya. Iya, iya. Wis, nyanyi ya. Ya oke. Menika tasih wonten medal saut awis ngiras pantes kagem hangiringi para kadang pramuladi yang geni putus pasugatan kunjuk dumateng para tamu. Wah, kita wedang rundi iki, Pong. Jan awake penak, wedang rundi. Du, aku tak nyanyi pelok bareng genti, Mas. Diwalek pelok bareng meneh. Laguku dhewe iki ngelenggo. Pelok nenem bareng. Nggih. Engko pungkasane slendro. Slendro nyongo. Wah, engko slendro. Nggih. Albumku tak tok kenok kene iki nek rawane Pak Haji arang-arang lho ngetoki lagu iki. Ngelenggono. Iki ciptaane Mas Telonteng albume karo Sangga Buana ya, aturke. Judule Ngelenggono. Ngelenggono. Pelok barang. Subuh kudu sinambi ngrahapi pasugatan kudu dumateng para tamu. Hey.
Dan masih toh, pari bakso, pedal kulo, suwun wangsul.